Mrindi ya iki. Buktine apa? Sinden ki sinden apik. Kok saged Ditanggap sing nanggap madhep rono. ngerti sing nanggap? Terus sing nanggap sampean karo aku tanggap ya madhep rono. Komunikasi ya. Mas Kowe bar iki mudhun lingguhan ayo terus jo katokan coba jajal. tapi lek krungu suarane aja kaget lho. Piye? Pok. Lho maju ki mesti nemu kamulyan. Leres. Mesti sukses. Betul. Ora mungkin mundur kok sukses. Mundur ki malah kalah. Lek maju, Menang, lek mundur, kalah. sing ngomong sapa? Apa? Aku cinta deh sama kamu. Maaf. Aku enggak bisa nerima cinta. Kenapa? Aku enggak bisa nerima cinta. Kenapa? Ora Karena kemaki lho. hatiku hanya bukan untuk kamu. Terus? Tadi senengnya karo Bu Prastini. Iya, sampean tuh melihat dari hati kamu. iki sik enom ya kewes Aku isih genyo, isih ayu. Justru malah ayu iki ngentek-ngenteki. Oh, apa? Ha iki dandan raga dhewe. Lho, serang es teh wae lancar iki. Pilak wonge ora sombong. So sing ora sombong. Mas Eko enggak sombong. Iki malah dalang sing paling kondang dalang Kemlindi ya iki. Loh, ora celelekan lho Mas. Di mana-mana itu yang selalu rendah hati, anda pasor, terus petunge kepenak ya Mas Eko. Kak, iki dalang Kemlindi ya iki. Buktine apa? Sinden ki sinden apik. Kok saged Ditanggap sing nanggap madhep rono. ngerti sing nanggap? Terus sing nanggap sampean karo aku tanggap ya madhep rono. Komunikasi ya apik. Gak kemelinti. Ditanggap kok malah madhep rono ora ngajen sing nanggap. Karepe piye sampean? Debok ra gelem nggo dhewe Kemlindi. Ayo. Sik to Mas. Aku kadang kala yo mikir Mas. Nggono ngene iso anak putune dhewe bodho mayang yo. Lah iya, Wong saiki kan jarang apa nandur wit gedang. wit gedang kan jarang. Terus sok lek Seno ora kuwi. terus Kemlindimu lho. lah aku nggawa orang nggo tebak terus umpamane sapa? Apa kowe tak lumahne ning kene gelem? Basa kowe nek iki. Jajal. Ayo. Aku iki mikir tengan kadang kala ngene iki lek wong serene wong nandur debok terus sing dikingcep-cepan wayang apa? Damen. Damen saiki difermentasi. Dingge pakan Sapi. Lho, difermentasi kae dingge pakan Daur ulang. wis ora kenek saiki damen. Jajal apa? Strofum. Strofum larang. Gabus. Gabus larang, ini larang. Dingge kursi saiki. Kita lek medit. Lho, Tanggapmu lho larang. Masa nggo strofum masa kabotan. kabotan nek wis entek wong iki butuhe yo akeh strofum yo larang. Bengi kok. mayang kok. Ayo. Yo jajal apa jajal umpamane? Damen renek, strofum renek, Ora enek. gabus renek. Ayo, kayak ben bengi mayang. Ayo. Lah iya kowe. Lah iya apa? Nemu apa ora ayo Ya ayo. sindenmu lho lumahku. Gusti toko. Ngene lho Pur. Dadi iki mbiyen sing tak lakoni ketoprak. Kowe ora roh kondang-kondangku dadi ketoprak mbiyen. Dadi setengah lah nyawang ngene. Lah. Nyawang ngene lho. Ngerti? Dadi nyawang ngono ora ngerti mburi kelir tuwatapno ora. Ngono lho Pur. Dadi setengah nerek-nerek. Oh, kena. Ora mlayune wong anu. nggih. Jajal. Bago. Oh ya jare kon engko Kok ra isin lho ngadeg ya. Kok ra isin? Ngapo? Kau sakit lepeke ra ono. Kena mlayune ngono ya Pur. Nggih, mundur ya Pak berarti ya. Heeh. Mundur melayune Pak. Oh, setengah nerek-nerek. Oh, iya. Wis bekas mune ana tak jeguk pisan kok. Yo, tok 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 tok. Hop. Kungkung. Joko Tawang. Joko Tawang, Ngene kono lho. tinimbang aku mbok tresnani luwih becik aku
apa Pak Wau? Tumekaning pati. Tumekaning pati. Aku tak lunga saka kene. Aku tak lunga saka kene Joko Tawang. Banyu tantang. Tunggu. Para pamirsa, sarene udan grimis karcis saged dipun damel benjing mawon. Wah, aku lemes aku. Lah ya. Piye to? Lah jare mbok kon Bar kembang sore lunga, akhirnya kan manggen ning kono kembang sore kae. nggih. Kae Jaring gunung. metune. Jare mbok kon ko. Lah aku ngenteni ko iso seneni neh lho. Mengkone iki ngenteni kembang sore. Saiki metu. Woi, kembang sore. Loh. Wis ora sak ketoprak-ketoprak gombal kasu. Nembang-nembang. Kok iso nesu iki lho. Dijak ketoprakan goblok. Jare kon kok viral lho iki. Asli iki viral tenan iki. Ya pegel kupure wis apik perane. Wis. Aja gawe gelo, aja gawe gelo. Pur, tenan Pur. Kok kene Pur. Pur, kok kene sampe. Kula kula pun mriko. Yo balik. Balik serius. Iya. Serius titik. Nerek. Joko Tawang. Tinimbang aku mbok tresnani aluwung aku tumekaning pati Joko Tawang. Hei, kembang sore. Lho. Yo gini kuwi mlayu kembang sore. Sawise ndak uber-uber wiwit saka Ponorogo tumekaning Trenggalek. Nyapa kok ning Ponorogo? Wong gene ning kene Oh, kok ning iya. kene Gunung Budek kok terus to karo Pak Bisjaya. Seneni nek. Kembang sore. Sawise kowe ndak uber banjur kowe menek ana ing sak nduring gunung. Ketawang. Belum. Ketawang. Simbok. Joko Ketawang iki gending. Wah. Gending Ketawang. Joko Tawang. Nganti entek suaraku janan. Iya, Bos. Sutradara ki mumet lek roh anak buah koyo ngene iki. Mumet yang bebat. Lah iya, mangsaku aja. Hei, Oh, ora nututi, tak enteni ning kene. Joko Tawang. Sik to ben muni iki ben muni. yo, yen pancen mengkono. yen pancen mengkono, tak enteni mudhunmu saka gunung. Mbulu, Heeh. enek sing anyar to kuwi. Joko Tawang. Mbulu, simbok Joko soal Tawang. papan ngene. Oh, mboke pancen bekas genggek tenan. Masa ngono ya dicentul nek. Joko Tawang. Apa, Mak? Loh, ora nyauri. Terus kok disotne, kowe kok meneng ae kaya watu. Joko Tawang. Simbo wis ngomong utawa meleng marang kowe aja nguber-nguber ora Engko sik. Wah, yogane barang asu kabeh kok. nanging kene ya kowe tetep nguber-nguber sira kebangsane. Iki lho sing kok sawang. Meneng apa? Simbok tresno banget karo kowe Joko Tawang. Banjur ning disimbok golek kowe. Walah Joko Tawang. Loh. Lekono Naruto. Iki Joko Tawang. Joko Tawang ngenteni kembang sore lho. Lah gawe topeng malah kaya Ninja Hattori. Kok celuk ping 3 ndak nyauri. Terus engko kari dhewe kok sedakne. Joko Tawang. Le anakku Joko Tawang. Joko Tawang.
Kowe kok ora ngrungokne apa sing dadi kandhane mboke. Kowe etok-etok budhek lo Joko Tawang. Sepisan maneh tak celuk le Joko Tawang. Joko Tawang. Loh. Kowe ini etok-etok budhek. Simbok bakal nyedakne kowe budhek tenan Joko Tawang. Kene yo lambeku muni kaya mangkene. Tunggu mesti apa sing tak omongne bakal mandi gitu, Bro. Banjur kowe tutupan kukus. Rejaning jalan-jalan Gunung Kukus. Gunung Budhek. Lah iki kukus kok. Dhisik kok tumbruk mergo iki wis dadi watu. Rejane jaman tak jenenge Gunung Budhek ngono. Joko Tawang. Simbok jalo sepuro Joko Tawang. Kowe tak omongi tak celuki ora ngrungokne kowe budhek tenan Joko Tawang. Kowe banjur krukupan cikrak. Mula rejaning jaman kowe dadi reca sing tutupan cikrak Joko Tawang. Kok sik nangis neh. Wong wis bubar kok. Wis. Dadi ceritane iki wis bubar. Dadi Gunung Budhek. Ngono. Oh, ya. Heeh. Puri sampai perane pun Mas Didik. Matur sembah nuwun. Iki ya legenda. Nggih. Dadi Legenda kaya montor. yo Montor kayak grand. Dadi ceritane rakyat, cerita rakyat. Iki ya Gunung Cikrak iki cita rakyat, Nggih. Gunung Budhek cita rakyat. Ah iya. Dadi Saya Thomas Didik iki lho, kon wis iki kok keturun turu. Bos, iki ning Padhareja. Iki cedhek lek mandi wis bayar. Ngeten-ngeten kancamu. Iki permintaan tuan rumah, Bu. Oke, Pak. Nggih. Cinta